mergo aku goleki sing tak tresnani linciku lunga mangetan Surabaya terus nang Bali terus yang Bali mengulon aku nyang Bandung ora ketemu terus aku ning Jakarta jebul ora ketemu aduh kelinciku aja beda aku terus bali yang Semarang linciku ana Lajaku lane rusak-rusuk kaburu nafsu kaburu nafsu rekasane muntat manting ragate akeh aku dhewe sing kebanten walah yaene kok ijo ana wong delok barang kok ono delok kok ora gelem iku piye iki yo ndelok ya akeh yen ora usah buah lho kok ora buah piye lho buwe pengenane kira bergawe ya bergawe malah tamu-tamune le ndelok ketoprak nginjen kaya wong nyuting do nginceng ya Pak ha iya do nginceng anjene salahe Pak Witoyo are kok Pak Witoyo iku ora kendel kok ora kendel gene jereh kok jereh ha ndek omahe dipageri lah nek kaya Yai biasa-biasa ora usah dipageri wis biasa Pak Witoyo anjen wong jereh arek ora kok wong jereh ya Pak lah piye ora kok ora wani ora wedinan lah perkara apa ya ora perkara apa-apa wong ancen jaman modern omah saiki ana pagere duwike luweh duwike turah ngono ya bener nang ngono digawe ora buan dina iki mbuh nak wengenane ndek kemis matur nuwun sedaya Bapak Ibu tamu undangan Pak saya bocah-bocah kanoman mbak-mbak bapak-bapak ibu-ibu sugeng rawuh mirsani ketoprak siswa budaya iki mau ora ngerti are ora ngerti kene Pak jebule iki mau nggone Pak Witoyo dhewe nggone Pak Witoyo kaget aku kaget geno wah kowe kenal kowe lho Pak Witoyo are iya ya kowe kenal ya ora kenal aku kaget banget lagi iki wah aku iku kaya aku niki nang griyane Bapak Witoyo ambek Ibu Alwiyatun jane aku maning kene iku sedih kok Pak dek susah lah apa sedih lah apa susah ayo sedih lha iki dak Sindi ya Sindi kawin ndek bojo Sindi dak pentok aku ndek mben wi tak pateni sisan kene malah lah nek pateni gene lah Pak Witoyo piye Pak Witoyo setuju lah Bu Alwiyatun yo ngolehi lah dulure lanang walah yo sepakat kabeh lah rasane lah ora sida Sindine moh lho wong ngono mbok omongno apa karo Sindine mbok yake tunggale lha anae Pak Witoyo piyaine kaya ngene kok ape entuk kowe alah lho aku jos Pak ndek mosok Pak Witoyo ndek mantu dagelan bayarane pira nggo wahi ngono entek
Entek ya, Pak. Iya. Lah wong dagelan bayare pira? Lho. Mek pira lah kowe iku? Lah iya. Pira bayaram? 180. Lah iya gak apik entukane Pak Witoyo iku nggo apa? Gua entek ya, Pak. Kok wedake dak entuk. Mangsa kowe kok. Ya nekno aku ape aleh profesi ya. Aleh profesi apa? Ape melok Pak Witoyo aku. Alah anu Ning Bali. Ning Bali ape dadi apa kowe? Wah, tukang nyurpe ya. Nyurpe sih mbok survei apa? Lu ning pantai-pantai Wis disurvei anak buahe dhewe. Lho, kowe rono ku paling ya ngaduk semen. Lho sing ngomong ape nyurpe omah-omah sapa? Lah sapa iku mapel apa? Sing ngomong ape nyurpe bangunan sapa? Lah apel apa? Lah aku ape ndelok cewek-cewek iku lho sing berjemur. Alah pornografi iku. Jaluk ndelok video NXN.com. Wong kok malah mbok cetakno. Alhamdulillah. Makanya Bagyawan iki nuwun sewu Bapak Ibu panjenengan ketoprak kena bencana. Nggih. Bencana banjir, udan. Wah nak kene rabi sepirole daerah Karang Bener Mengetan. Gini yo. Dalane kebek banyu sak odo ban. Banjir. Nak kene nggone miring jadi langsung blas ilang. Blas ilang. Nggone munggah ngantek medun aku kok khawatir sing delok ngono ku ya, Pak. Tek khawatir. Nek glundung. Ora ana wong delok kanane kok glundung kuwi. Lah nek glundung dak kaya iku sing diuncalno ngene, wer terus ambruk kabeh ngono kuwi. Boling. Boleh. Ya ngono kuwi. Heeh. Matur nuwun dumateng Bapak Witoyo sak keluarga sampun nimbali ketoprak siswa budaya. Nggih, kula matur nuwun jalaran wau diidangi apa? Mangane diaturi daharan, kondang, Pak. Kondang mangane lele. Ana lele, tempe, tahu. Apa mang sita iwak bandeng? Mana? Aku gumun maneh kok. Iwak tongkol. Tewel. Tewel. Lho sing masak ora trima. Ora trima. Wong tangane daging kok malah mbok nekno tewel, Mbok. Aku gumun nak perkara tempene ora tak pikir. Lah sing mbok pikir apa? Iwak bandenge ora tak urusi. Heeh. Piyai kene lho anggere masak tahu kok iso empuk iku piye ya? Wong tuwa. Apa wong nom? Tak idoni mledos kowe. Lah dek mledos. Ning ndi-ndi wae ku tahu ki empuk. Ancen empuk. Oh iya. Ora perkara carane masak wong kene. Ya ora kok ning ndi ae ku empuk. Ana tahu atos iku. Lali aku. Tahu dolanan iku atos. Iki ditaosi jaran maneka warna. Pak. Jangan bening. Alhamdulillah wa syukurlah keluarga ketoprak mesti senenge. Sebabe apa ketoprak siswa budaya rong sasi mboten prei, Bu? Sebabe apa, Pak? Kok sebabe apa? Sebabe apa ketoprak rong sasi ra prei? Lho, ketoprak rong sasi ora prei. Iki mripat karipan, mangan jar-jaran sing sayur bening iku mesti seger. Marai seger ya, Pak. Iya. Asam kacang. Ana sambele. Ana sambele? Ana. Lho, sambele sing ndi? Mbah aku ape mek rauman kok. Entek. Kok iso rauman lho. Lah aku rono entek lho Pak karek lele. Aku mek sithike cukup tak nggo bengi kok. Lho mek sithike cukup bengi. Mek sithik cukup kanggo nggo bengi. Lah kok iso? Asine ngono. Kok iso? Ngomong kok iso sak penam dhewe. Iki didongakno kagem. Kantene loro didongakno. Mbak Cindy kalian Mas sapa mau Pak? Mas Hendrik. Mas Hendrik. Mugi-mugi ya urip-urip bebarengan sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ndang diparingi momongan. Amin. Gaweane dilancarno karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Nah aku mau ndongakno ah. Lah nek mau ndongakno ya paling ora ndongakno. Alah wong wis sugih iki didongakno lha apa? Alok ndongakno awakmu dhewe. Awakmu dhewe ora pokro ngono kok. Lha ora pokro gene. Ngajengene kaya Pak Wiyono sapa? Witoyo. Wiyono. Pak Witoyo iki ora sambok dongakno. Ya nek wis sugih carane oyot sembabrah. Oyot wis lengkap. Wis lengkap ya, Pak. Ora sambok dongane wis sugih dhewe. Dongane sing baku iku seger waras, panjang umur. Oh, ngono. Ora sambok dongane rezekine akeh, rezekine dhewe akeh kok.
Lho ya paling ora kan didongakno akeh kaya apa ora ono entek ning donya. Lah iya dongane panjang umur sehat wal afiat. Lancar terus gaweane. Kajate iki mau mbuga karo putrane pernikahan. Pak. Terus awake dhewe rasa suwe-suwe engko bengi ditutukno mergo wis jam 5. Lakone dawa wong kebo apa jenenge lakone kebo mentret. Alah tak juwoto sing kebo marcuwet are. Kebo marcuwet. Kebo mentret iku gagenan nututi lho nek kandhani kok iso. Kebo marcuwet lakone jeh dawa. Saiki atur pambagya konjuk sedaya bapak ibu tamu undangan ing kateng inggil. Mas Dodok diaturi mriki. Warga kene dihiburi ya Pak ya. Ya iya. Ya urung tak celuk kok Mas. Wis kudu ndang metu wis jam pira? Oh iya. Nggih, Bos. Monggo. Kok nyupir dhewe mah piye critane? Ngono udah WA aku. WA kono aku nyupiri. Lah wong saiki kendel wis nyupir dhewe. Dalan enggak medun? Oh, heeh wis wani aku. Truk gede-gede lho. Alah. Ora peh truk mange becak tak kuabrak ngono. Pelanggaran lalu lintas. Alhamdulillah saged sowan wonten desa Cendana Ndawe nggih. Ingkang kagungan kersa Bapak Pitaya kalih Ibu Alfiatun. Acarane nikahan. Nggih. Mbak Cindy kalih Mas Hendrik. Dungake mugi-mugi jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Cepat mendapatkan momongan. Amin. Mugi-mugi sabibari nanggap ketoprak siswa budaya rezekine milik koyo banyu Pak ora lokak nanging tambah kebah. Kandhan-kandhane pengen ndongakno ngono kok. Lah aku ndongakno ngono diamu arek. Ndongakno wae seger waras, panjang umur ngono bloko. Pokoke intine seger waras karo panjang umur. Ora usah mbok tongakno duwite akeh, ora usah duwite akeh dhewe kok. Duwite wis akeh. Lho wis akeh. Pemborong Bali lele. Wih. Duit bloko iki kok. Duit bloko ora campurkan katul. Wong am kok iso. Ayo dandangi wis jam 5 kok. Ngesake lagu napa niki Bu? Dangdut napa campursari, Mbak Napa? Lila, Mbak cantik. Lho. Tim masak njuk dangdut lho. Dangdut Enak ra dimasakno. Bar campursari terus tak aturi, Mak. Kok mau masak napa, Mak? Tewel, ora doyan aku, Mak. Kok bengek, Mak? Doyan tewel. Kok doyan aku tewel. Tewel aku doyan mak sing medhuk ning ya. Sing kaya bubur ngono lho. Ala mbok blender. Nggih terspesial buat Mbak cantiknya diaturi yo. Lila Mas Lisin. Habis ini dikasih dangdut ya Bu. Dangdutnya apa Bu? Sebarang nggih, pokoknya dangdut nggih. Dangdute ya lila. Lila itu campursari. Ayo campursari lho dangdute lila. Kerja bareng Siswa Budaya TV. Sone MBG. Nek ora dikeroyok kowe. JNC Audio. Satu Mas. Siswa Budaya TV. Seni budaya Pati. Ampun nilang nggih, Mbak nggih. Ora kelingan sumpah janji mumung marang aku sinek sen lintang rembulan jarine tresnamu mung kanggo aku wis nganti telung katiko nanging sliramu radi rem warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya ora nyono ora ngira kowe medhot taline
asmara tresnaku kang tulus suci rambut Joko malah kok blenjani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo seliramu senajan apa jroning ati mergo aku ra iso duweni lilo atiku wis lilo senajan badanku loro nanging aku ra kuwowo mergo aku wis kepacut tresno sahabat mbaknya terima kasih ya berkah barokah amin semoga rezekinya lancar JNC Audio siswa budaya ini janjimu memarang aku sinetsen lintang rembulan jarine tresnamu kanggo aku wis nganti hatiku nangis bareng saiki wis teko kowe malah gandeng kena liya ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara suci rambut Joko malah kok blenjani